Toke awak dhewe kudu survei aja. Survei masalah apa? Masalah harapan. Maksudnya piye, Jod? Awak dhewe iki to nyateti harapane warga kampung Riwil. Gunane nggo apa? So, nek awak dhewe dadi pemimpin, harapane warga kampung Riwil iso tercapai. Alah dodot, kurang gayaan men. Daripada ora ngopo-ngopo, mending ngopo-ngopo to, Jo. Ngopo? Apa harapanmu di tahun 2023? Banyak. Banyak. Yo no. Maksudnya gimana ini? Ya pokoknya harapanku banyak. Oke. Mbak. Nah, menurutku toh, Mbak. Mendingan ternak bebek, Mbak, timbangi banyak. Lah sing arep ternak lho sapa to, Dot? Lah sampeyan no, Mbak. Ora ih. Loh, bolak-balik no, Mbak. Lah wong aku ora ternak banyak lho, Dot. Cari mau banyak. Maksudnya banyak ki akeh, dudu kewan. Oh, berarti maksudnya sampeyan nih tidak sedikit. Iya. Apa harapan Anda di tahun 2023? Apa ya? Masuk sampean wis duwe harapan, Pak. Aku tak mikir seto Jojo. Wah, payah iki. Payah piye to? Masuk harapan dadak nggo pikir. Lho, nek harapan iki yo golek sing apik to, ora sing ngawur ngono kuwi, Jo. Aku ya mudeng, Pak. Kene mudeng. Ngopo kok ndak dadi permasalahan iki ngopo? Ya iyalah, Permasalahan iki ning ndi? mendadak nganggo dipikir. Berarti selama iki sampean rasan duwe harapan, Pak. Mula uripe panggah ngono. Iki. Duwe omah meneh. Terus Di usaha meneh. terus Duwe tabungan oke. terus Duwe pacar. oke. Terus Wis pitok, Dot. oke, Mbak. Terima kasih ya. Ora lha ki arep mbok nggo apa to, Dot? Kok menawa aku karo Pak Joy sok dadi pemimpin. Lah, harapanmu iso tak wujudke, Mbak. Terima kasih dan selamat malam, Mbak. Sedeng gue tadi pemimpin, aku wis duwe putu, Dot. Wis entuk urung, Pak? Durung iki, Jo. Suwe mentok, Pak. Entuke. Ora jane iki arep mbok ngopo? Tak nggo datan, Pak. Lah iya, datane iki terus nggo ngopo? Tak storke nggon pemimpin. Pemimpin. Wah, tenane. Tenan ya, Pak. Ya wis. Nek nu harapanku sugih. Sugih. Iya no, sugih peng-pengan no. Arep ngopo-ngopo iso. Oke, saya terima. Lah kowe iki apa arep ketemu Pak Jokowi to? Ora, Pak. Loh. Lah terus pemimpin sing mbok maksud iki sapa? Aku to Jodot. Wah, maksudnya iki asline piye to, Jo? Sok ben Hah? sing dadi pemimpin aku to Jodot. Hah? Harapanmu tak wujudke, Pak. Wah, lah nek kowe dadi pemimpin, aku yo wis buyuten no, Jo. Jagat-jagat diwaning Bathara. Buta. Kowe aja wani-wani karo aku. Aku kepeksa kudu wani karo kowe. Sebabe apa? Mergo aku gabut terus aku golek musuh. Gur ngono tok. Iya. Dalang iki. Nah, daripada gabut lho, Ndra. Iki wae lakone napa, Di? Loh, gayeng lho, Ndra.
sak awan nganti tekaing wengi iki lho. Aku ki dialangi metune nggur Janaka karo Butotok. Mosok kuwi tok. Lah palku nggur kuwi tok, Ndra. Lah Pak Ijo pundi, Dik? Ora ya paling karo Jolotot to, Ndra. Dik. Siti kondure kapan to? Duh, yen kuwi aku ya ora mudeng no, Ndra. Dadi jenengan jaga omah mriki. Iya, Ndra, tak nutuke sing dalang sik ya. Oke, gua tak nonton. Ya, nontono. Bumi goncang kanjing, langit kelap-kelap katon lir. Kowe iki ngopo? Bumi gonjang-ganjing berarti kan lindu. Iki suluk ya, kok mbok entahi rumangsamu ki gempa bumi po. Aku Mbak Iis. Aku Pak Dul. Lah harapane Pak Dul apa, Cok? Pengen sugih. Wah, elok tenan. Mbak Iis, nek Mbak Iis mau baik. Pengen duwe omah meneh. Pengen duwe usaha meneh. Pengen duwe tabungan meneh. Lah iki sing terakhir iki pengen duwe pacar. Duwe pacar. Iya. Kok gitu aja? Bayangke Mbak Iis duwe pacare mesti lucu ya. Iya. Kayak pacare kuwi guru kaya Mas Bob. Wah, nek kuwi jan lucu tenan. Kayak ular nemplok ning nggon wetringin. Kena kowe mbacutke mlakumu. Ning yen kowe gelem selfie dhisik karo aku. Wayang kok nganggo selfie to, Dik? Aku buta gaul kok, Lek. Wah, ya ora masuk blas no. Lah wong yo gen ketok lucu lho, Ndra. Nek lucu ya aja nglakokke toko sing sangar no. Ya nglakokke punakawan, Dik. Wah, yo angel lho, Ndra. Wong punakawane cacahe 4, tanganku nggur loro tok lho. Nglakokke Petruk karo Bagong no. Lah gareng. Garenge genah dalange no. Nggih, matur nuwun, Ndara. Dadi ning nggon pepayangan kuwi ora mung Werkudara, ora mung Karna. Ning Ekalaya kuwi ya salah satu tokoh pewayangan sing tekun banget karo gurune. Ceritane apik banget nggih, Pak. Apik banget no. Kowe kok iso ngerti to, Le? Wingi bengi ngrungokke ten radio, Pak. Sip. Nanti rampung ya. Mboten, Pak. Ngantos adegan Ekalaya gawe patung Durna. Mergo saking kepengine sinau ning Durna. Ning Durna malah nolak Ekalaya, Pak. Patunge kuwi nganti berlumuran darah. Mergane Ekalaya kuwi lak mahat patung. Lah, tangane kuwi kena alat pahat nganti godres-godres getih. Ning rasa lara kuwi blas ora dirasake karo Ekalaya. Tekadnya kuat banget nih, Pak. Terus akhirnya pripun? Yo akhirnya Ekalaya kuwi duwe kesaktian sing luar biasa. Dheke dadi pemanah sing unggul. Ning yo kuwi mergo ana sing ora seneng karo Ekalaya. Terus nggawe cara supaya Ekalaya mati le. Ora seneng sinten, Pak? Janaka. Arep Janaka niku satria sing watake sae, Pak. Lho, delok nang klambimu. Iki warnane putih ning lak yo iso reget to, Le. Nggih, Pak. Wayang kuwi gambarane wong urip, kamus kehidupan. Sing apik ora selawase iso dadi apik, sing elek ora iso selawase dadi elek. Loh. Yamene kok wis dok mulih ta, Le? Aku oleh mulih ora, Pak. Oh, lah kowe iki ditakoni ngene kok jawabane ra penak lho. Ampun ganggu Pak Jorian, Pak. Pak Jon iki lagi semruweng. Lah ngopo? Luwe. Ayen luwe ya ndang mam kono, salin sik. Jolodot jak mam sisan. Wah, sip, Pak. Nek umpama sing jenengan tawani mung Pak Ijo,
kula genti sing semruweng. Nggih Mas Togog. Apake tetep dadi garing. Harapanmu apa, Mas? 2023 iki aku pengen dadi murid sing tekun. Ben iso dadi murid sing berguna kanggo sekolah.